iki sak tenane takdirku sing jawabke. Ya rada rene to Mas. Ya Allah rupane. Piye, Nduk? Jan. Anu, Mas Yon, tulung. Ijol sing rada ndek-ndek enek to iki. Ora enek iki. Heh. Mau sapa sing milih? Enek tak goleki ganjel sik. Golekne ancik-ancik sik. Lah duwa wae bocah. Tanganmu lho. Aku tak ndodok wingi mancik boyokku pas. Oh iya. Aja mesakne momo sing nyetel, sing nyoteng ku bingung. Yo. Takdirku sing jawabke. Sliramu beda ati, beda lambe. Biasane MC-ne MNT kaya iki kok ganti ya? Lek ndak aku ya Mas Yon, luputi Mas Yon ya aku. Oh. Bagi binage ben saya rata kabeh kebagian kabeh kesejahteraane terjamin ngono lho Nak. Oh, golek genti-genten. Genti-genten aku karo Mas Yon iki wis apa to? Oh kaya kanca bola plek dulur ora enek balung kulite karo Mas Yon ngono ya aku. Ono padine ning mburi ya bacok-bacokan. Ajeng wis nyanyi urung to iki, Bang? Urung. Ya ampun, dosa udahi. Untuk nyanyi iki kok penyanyi kok ora nyanyi. Aku fales ora Mas Polo. Yo. Masuk fales. Omongnya pales lah jenengan. Jangkrik, dancuk. Ndak bareng miso. Ndak bareng. Ya ampun, kira-kira gara-gara ke tas kurung tak dekekne. Oh, kertas orane isine dibawa. Luwes Susanti kula titip tas datang mriki napa pareng? Gua ae, Mbak. Orane isine. Takdirku. Oh, takdirku wae to kan, Mak. Iki wis wayahe mulai lho iki. Sliramu beda ati, beda lambe. Wis kadung mati rasa kakang Mas rungokno tangisku becike kowe saka uripku. Mari pasang ranggen lintang neng angkasa kowe teka gawe lara marang tresno. Iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu. Pupus sing nelongso dados sesarengan MMT campur sari. Oke Mas Yan, Ahmed tuh sewu. Apa kang dadi keputusanmu wong ayu tak tampa tak terima kate legane manah. Lilakno aku yo Mas. Iya ya wong ayu kowe iso jejer karo priya-priyane wong tuamu. Moe production matur nuwun MMT campur sari. Spesial hari kebahagiaan Mas Awi Rejo Mbak Diki. Mas Keneng ngopo sifatku saiki wis beda, kowe ninggalke aku mendingke wong liya. Apa pancen tresnamu saiki wis tresno kaya lumut ing pinggir segara. Mas Yoga sate wis nyanyi burung. Asik. Saya baru audio, terima kasih. Bang Goseng isik-isik. Apa iki sak tenane takdirku sing jawabke. Sliramu beda ati, beda lambe. Wis kadung mati rasaku Mas rungokno becike kowe saka uripku.
ning angkasa kowe tega gawe lara marang tresno. Wis telatku pilihan wong tuaku sepurane yen gawe loro atimu. Dak sepurane opo kang gawe lara atiku wong ayu. Sepurane yo Mas. Ya ya ra dadi koyo kang opo. Mbak Kuni sliramu iso bagya mulya kelawan priya sisianmu wong ayu. Pak Galung wis nyanyi bareng Pak Galung. Seseting jero dodo pancen marang piye meneh kowe Ayo, Ren. Ayo Santi. marang upusin rasa tresnamu. Apa iki satenane takdirku sing jawabne sliramu beda ati beda lambe. Wes kadung mati rasa kekamas lumongan tangisku ketiku milangku saka uripku. Paribasan kangge lintang ing angkasa kowe tega gawe lara marang tresno. Iki wis telatku pilihane wong MMD Campur Sari. sepurane yen gawe loro atimu. Apa iki satenane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe. Paribasan krangge lintang ing angkasa kowe tega gawe lara parang terus